Bali sekolah, aku karo kanca-kancaku mangkat niliki Bella sing wis ra mlebu sekolah seminggu. Krungu-krungu, Bella ki lara tipes. Aku karo kanca-kancaku urunan tuku buah sing disenengi Bella. Aku lan kancaku numpak pit motor bareng sisan Bali. Dilalah pas neng tengah dalan, ora sengaja ban motorku ketubles paku. Lu, motorku kok kerasa geliat-geliut. Tembungku ning Lulu. Lah emangnya ngapa Kar? Jawabe Lulu. Sedela tak mandek set. Tak tiliki ngapakah kaya kiye, balesku. Terus aku mandek karo Lulu ngondeleng motorku asline kena apa. Kanca-kancaku liyane langsung ning omahe Bella. Mbasan tak deleng jebule banku ketubles paku. Akhire aku golek tambal ban dikancani Lulu. Bejane pas kuwe ora ana tambal ban. Ya wis motorku tak gawa beli dhisik terus aku bonceng Lulu. Aku matur suwun banget karo Lulu. Mergo Lulu gelem boncengke aku mangkat mulih dina kuwe. Suwun ya Lu, wis gelem boncengke aku mangkat mulih. Tembungku ning Lulu. Iya, pada-pada Kar. Jawabe Lulu.